Semar nek tekan negara Ngastina ajeng manggahi pinten miliar? Pinten triliun? Sampeyan tau Semar niku mata duwiten. Sampeyan tau ngerti lho, Semar niku teng pundi-pundi njaluk bayar? Mboten. Semar niku ndongani sajen wis digawe dit ra gelem. Semar niku mimpin genduren wis disangoni ora gelem. Apike Semar teng mriki niki lho. Nek perkara negeske impen tok Semar terus njaluk duit miliar, duit triliun. Niku anggepe bapak kula niku mata duwiten apa piye? Heeh. Ning bapak kula niku duweni penemu, duweni jati diri, ora gelem rawuh teng negara Ngastina niku sebabe bapak niku duwe gegayuhan. Inggih menika mbangun desa. Monggo syarate angel, syarate kudu digayo. Nek bapak ninggalke desane teng negara Ngastina, tegese bapak niku mementingkan diri sendiri tapi tidak mau tahu tentang keadaan orang banyak. Wah. Edian Bagong kata-katane apik. Meneng sik Antasena. Wah. Wah, totok ndasmu lho kowe. Weh, lali aku, tak kira kowe bolone Durna, bolone Durna, bolone Durna. Ana mburine Durna e. Nuwun ngapunten, niki lagi serius, sampun dikisra omongan kula. Lho, terus sampean kok dadi nek pancen kok ora gelem tak boyong marang negara Ngastina, kowe tak ruda paripeksa. Bapak ngendika, napa sampean mboten wedi niki enten lancur-lancur Pandhawa? Anak-anak Pandhawa. Selagine bapakne anu anak-anak Pandhawa kuwi wedi karo aku, apa meneh ming bayi-bayi putu-putuku, anak-anak Pandhawa. Aku ora wedi. Nuwun sewu lho, mulutmu harimaumu. Kowe nek omong nganggo dipikir, ngoten. Nek ngendika nganggo dipikir, aja waton ngendika sak penake dhewe. Nek sampean ngendika sak penake dhewe, ngrekoso urip sampean teng negara teng Karang Kadempel. Terus kowe arep ngapa? Kula mewakili bapak, bapak mboten ajeng tindak teng negara Ngastina. Lho, lho, piye? Tegese kowe wani karo Begawan Durna? Lho, piye ta cah iki? Posisi ngene iki mboten ateges kula wedi. Kula wani sekecap padha sekecap karo sampean niku merga kula wani Panembahan. Ora kok kula perkara wedi. Kowe wani mergane kene ana anak-anak Pandhawa. Lho, mbok kon do bali. Ijen padha ijen karo sampean. Nganti sampean iso menang karo aku. Meguru karo wis 25 taun. Gong. Kuwi rapisan rapi mesti gawe masalah kaya ngono. Gong. Wah, apa itu? Mbok wis mundur kuwi perkarane bapak kok. Santai wae to. Kowe goblok kok goblok piye? Ha iki nek ora digawe masalah terus piye, mengko bar limbukan bubar. Nganggo utek ngomong. Kene iki ya karo mikir padake. Terus kok bar limbukan kilang kilong arep ngopo iki? Wah, tenan dijaluk nes dite. Ha iya. Iku mula digawe masalah, Durna ora wani tak gawe supaya wani. Ben mengko ana terusane. Konjur padake ora kok ganggong-ganggong. Lha nek ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni apamu? Aja gelem kowe dadi wong liya, ana tetembungan. Kowe aja gelem dadi tamu nang omahmu dhewe, aja gelem dadi wong liya nang negaramu dhewe. Lincak blangkon surjan jarik kuwi tok upakara sing apik, aja diganti sandangan liyane. Wong nyatane kuwi ya sandangan apik, ya sandangan becik, iket ki bakal ora le nyolong. Lah kok dadi disalahke iki luput ning nggon apa? Kowe kelingan ora? Hmm? Wayang iki mbiyen dienggo nyebarke agama karo Njeng Sunan Kalijaga. Lah kok dadi ana sing muni kaya ngono kuwi? Nek kira-kira isih seger mangan pari tanah Jawa, isih wareg mangan wari tanah Jawa, isih seger ngombe banyu tanah Jawa, ayo do nguri-uri kabudayan Jawa. Ana tetembungan di mana kaki dipijak, di situ langit dijinjing. Tegese nek di papan kowe mapan ki ngreganana budaya kono. Aja kok malah tok singkang-singkang, kowe ora ndek tangga, ora ndek kanca. Urip ki ora iso nek ora bebarengan, urip ki ora iso nek ora sesandingan. Sok nek mudhar arep mangkat nang kuburan dhewe apa kowe? Nggih, Pak. Hmm? Kowe kudu duwe jati diri. Lah iki lho. Wong ki nek ora duwe jati diri, wekasan ora iso ngendhaleni diri, terus ming rubuh-rubuh gedang. Kancane gayeng ngalor, kowe melu ngalor, kancane gegeran ngidul, gayeng ngidul, kowe melu ngidul. Mergo kowe ora duwe jati diri. Mula jati dirimu kuwi ketokno iki lho. Jati diriku wong Jawa. Ya aku kudu tresna budaya Jawa. Ya aku kudu seneng budaya Jawa. Wong kuwi budayaku, kuwi budayane leluhurku. Ngono. Kampleng ya itu. Sapa? Sapa? Gareng iki. Lho kok Gareng iki? Gareng iki ming korban kok. Gareng iki ora salah kok arep dikamplengi ora. Sengit aku. Mulane saiki kok sing teko latihan jatilan kok kurang siji iki bol Gareng kuwi lho. Kowe iki ape lho Reng dadi celeng? Celeng matamu kuwi ora. Ora ana sing iso kaya kowe iso bijik-bijik mergo sikile pincang. Nan, trampil lemu joget mula aja. Kuwi iki ora apa-apa rek. Wis to. Ora apa wong kuwi iki mung budaya. Jroning atimu aja nganti kowe percaya karo kapercayane liya kejaba mung percaya marang panguwasane Gusti ngakarya jagat ngono. Sing kandha sapa kuwi? Ya ana kuwi sing nyebutke kuwi engko nek kowe nglakoni kaya ngene iki dosa. Kowe nek nglakoni kaya ngene iki dosa. Lah iki lho, Pak. Aku ora seneng karo wong sing sithik-sithik ngarani dosa, sithik-sithik ngarani dosa iki apa dhek iki ponakane sing gawe urip apa? Sing nemtokke dosa iki mung Gusti. Ngono lho, Reng. Waton kowe ora nyembah jarane, kowe ora nyembah karo demite, kuwi ora apa-apa, kuwi budaya, ya, Tru? Heeh. Ngono lho, bener. Bagong ki arep wong kucluk ngono iki malah pikirane cerdas ngono lho. Ayo to, ora usah dadak piye-piye. Oh iya sesuk tak menyang truk. Wis kowe iki ndek jati diri. Iki budayamu kok arep ogre-ogre. Lah, nek wis kowe eling saya aku tak omong. Nggih, Pak. Aku ki rak kepengin bangun desa. Bangun meneh. Sengit aku anggere titik-titik bangun, bongan, bangun. Kaya materiale iki cukup. Sik to, Gong, kose. Kose. Aja nesan-nesu sik. Kuwi kok njur titik-titik bangun, titik-titik bangun. Ah, jan wis ngatimo iki karepe piye to ya? Ngatimo iki sapa? Kae bakule tas pojokan kae wonge mblegentong dhewe pancen. Heeh. Wanto. Ha iya. Titik-titik bangun, bangun. Heeh. Semar iki nganti kesel kok iki mbok ya wis man. Liyane jalukane kuwi engko ndak duka. Ndak ora seneng. Nganti aku iki ngarang lakon ning panggung lho. Heeh. Mergo mung bongan bangun, bongan bangun. Ngladeni para penonton ki kudu beda, kudu beda. Ayo ngene iki iso pecah ndase suwe-suwe. Ha iya. Nih yo ngene lho, Gong. Malah justru kuwi dadi bab pamecut tumraping kowe kudu selalu berkreativitas, selalu berkreasi. Engko nek kowe ana ning nggon streaming ditulisi Semar Bangun Desa, ngono kuwi terus cok jejerke beda, ora ana tokoh-tokohe sing biasane kuwi penonton tertarik. Lho, kok ngene? Piye iki engko critane? Ngono. Ene. Ngomong iki karo iso wae kene iki. Wis ndase kesel. Ayo kudu dilakoni. Wis kesel bayare ora full. Pak Desa anu Wanto ki sapa? Kowe karo Kyai Manding ki piye? Kowe ditimbali nang kene ping bola-bali. Oh, aku nek ora tresna ora. Ha iya. Kabeh iki manjing dadi sedulur. Mula sing jeneng budaya iki ora kok mligi mung nggo golek dhuwit. Heeh. Ning nggo srawung karo nggo ngibadah. Darmaning wong seni iki ngene iki, Truk. Oh. Dharma iki tegese kewajiban nglakoni urip bebantu marang sak padha-padha. Lah, aku isane nyumbang ya mung nyumbang kaya ngene iki. Heeh. Nyumbang lumantar seni, nyumbang lumantar budaya kanggo ngatonake tresna karo pepunden-pepundenku sing lenggah ana ing manding kene. Iya, ya bener ngono, Gong. Heeh, ora apa-apa, ora masalah. Terus piye, Pak? Kersane? Aku pengen bangun desa. Piye? Areng kowe dicor piye? Yo. Apa si Wanto ae dicor? Dideke nang protelon kae men. Nggo dadi apa jenenge iki? Anake wae dicor. Oh, anake wae, Pak. Aja. Glidike ra jamak-jamak. Heeh. Kok sik. Bangunku ki ya mung sarana bangun lahir lan batin. Tegese bangun lahir kuwi wewujudan ingkang kasat mripat, bangun batin kuwi mbangun bebarengan ayo to. Saiki rasa pangrasa ati pikiran ditunggalake. Awake dhewe iki wong sak desa. Yen wong sak desa manunggal tetunggalan dadi apik, wis to, percaya. Desa tanggane sesuk mesti meri. Nek desa siji dadi desa loro dadi kebak karukunan, desa loro dadi desa selu dadi sak kecamatan dadi sak kabupaten, munggahe dadi sak negara rukun apa ora kepenak uripe awake dhewe. Bener Pak menika. Ling terus kersane Bapak pripun? Niki anak-anak mung kari nderek, anak-anak mung kari manut Kersanipun Bapak Semar. Nggih. Kersane Bapak pripun kula kantun nderek? Nggih. Kersane Bapak pripun kula kantun nderek? Aku ana syarat-syarat sing kudu dilakoni. Syaratipun menapa, Pak? Syaratipun menapa? Syarate apa, Pak? Apa anak-anak kon urunan semen loro-loro? Semen loro-loro nggo ngapa ora? Ayo bantu Bapak, kowe wedi, Reng. Sak rit. Kowe. Sing setengah rit ditibake ning Karang Kadempel, setengah rit kaya omahmu. Nggo apa? Nguruki kowe. Ya karaku kok sia-sia ki ngapa ta Gong ora? Aku iri karo kowe. Heeh, ya wis ben bejane dhewe-dhewe kok. Edan tenan kowe iki. Ngene kat suwe-suwe. Ah wis ben ora apa-apa kok. Ha iya. Asem tenan gareng iki. Wah, remuk awake karepmu. Ya wis ben wong iki senengane ngopo to. Heeh. Kowe arep dikeki jaket, Reng. Karo sapa? Karo bakule kulit. Oh, ning ora ana ukurane, jaket kok ukuran U. Apa kok jaket kok ukuran U? Paling cilik kuwi. Ha iya. Terus kersane Bapak, aku tak ngandhake syarat-syarate marang anak-anakku kabeh. Nek kira-kira aku ngandhake syarate kowe en iso mujuti apa ora? Kersane siji, aku kepengin Karang Kadempel kene iki ora ketamung sedhela ketunggon kembang cangkok Wijaya Mulya. Waduh, Sinuwun Ndarawati sing kagungan. Iya. Anakku telu sing saguh rono sapa? Waduh, aku nek tekan ado-ado ki awakku dadaku sesek e, Pak. Petro piye Petro? Sikilku ki lagi wae mari asam urat. Aku nek tekan kono ya ora tekan, Pak. Bagong ngapa? Aku ki meh gejala bisu ya, Pak. Oh, gejala bisu kok iso omong iki, gejala bisu ki penyakit piye aku tak takon karo kowe. Rumangsaku kok ora omongane kok sarwa. Siji Sekar Wijaya Kesuma, loro ya kuwi Pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Nggih. Angka telu ya kuwi pusaka kang loro cacahe. Nenggala karo Walugara. Telung pusaka utawa papat cacahe kuwi anu gawanen supaya prapta ning Karang Kadempel lenggah sawetara ning Karang Kadempel. Nek telu kuwi iso rawuh ning Karang Kadempel, pambangunan desa iki bakal rancak Nala Gareng. Ah, lah kok ting gruduk. Tak kira kawula Karang Kadempel tole ndara ndaramu lancur-lancur Pandhawa padha rawuh tekan kene Nala Gareng. Waduh. Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Abimanyu, Ndara Garukaca, Ndara Antarja truk padha rawuh mrene. Wah, gong lho. Ki lho rasa tresnani ndara-ndara karo bapak. Ndara Wisanggeni, Ndara Antarja, Ndara Garukaca, Ndara Abimanyu, Ndara Antarja tekan kene. Ketuane mesti ngarep dhewe ya, Truk. Heeh. Cilik ning gleleng. Ha iya. Ha sing mburi dhewe kae wedi kabeh karo ngarep kae. Kakang Antasena, Kakang Garukaca, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu, ayo melu aku. Yo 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 gruduk grono nyolongi pelem. Nyolongi pelem dengkul matos kuwi ora. Ku krungu kok. Ah krungu ora apa-apa. Wilujeng Den. Siwa Semar slamet tekaku. Bektiku katur ya, Wa. Nggih, kula tampi. Aku ngaturke bektiku katur ya, Kek. Nggih, kula tampi. Siwa Semar aku ngaturke bekti. Nggih, Ndara Gatotkaca kula tampi. Siwa Semar aku ngaturke bekti. Ndara Abimanyu kula tampi. Siwa Ismaya aku ngaturke bekti. Ndara Antarja kula tampi. Nala Gareng slamet. Mangestunipun Ndara wilujeng. Slamet kele tekle. Piye rek? Jane ora trima atiku aning bose. Ha iya. Wis ora apa-apa. Wilujeng Ndara Antasena, bekti kula kunjuk. Yo. Tak tampa reng. Garing padha slamet. Pangestunipun Ndara Gatotkaca, Nala Garing padha slamet. Pangestunipun Ndara Abimanyu wilujeng, Nala Garing padha slamet. Padha kok plodo. Padha slamet. Pangestunipun wilujeng, bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Ndara Wisanggeni bekti kula nggih, Den. Petruk tak tampa pangestuku Tamparnono ya Petruk nggih. Ndara Antasena ya Truk tak tampa pangestuku Tamparnono nggih. Ndara Garukaca ya Petruk pangestuku Tamparnono nggih. Ndara Abimanyu, iya iya, Petruk pangestuku tampanana. Ndara Antarja, ya Petruk pangestuku tampanana. Gendi kowe, Gong. Ndara-ndara kula, kula idem. Lho. Kok ming idem kakean cangkem, Truk. Eman-eman sing nggo nyambut gawe terus e. Awe iki rumatamu swara kok dieman-eman. Ndara Wisanggeni, Ndara Antarja, Ndara Gatotkaca, Ndara Antasena, Ndara Abimanyu. Bukti kula kanca nggih, Den. Nggih, kula tampa. Wis. Ngawur ora. Pripun? Enten napa? Napa diutus Kang Rama? Napa enten wigati? Siwa Semar. Aku mung bakal nyatakake impen sing tak lakoni wa. Sampeyan ngimpi napa? Lho, sampeyan ngimpi napa, Ndra? Sampeyan ngimpi napa, Ndra? Dek kapan den ngimpi? Mengko gek bareng kali kula. Kowe ngimpi apa? Isin ae, Ndra. Ngerti-ngerti ngelilir ya aku iki. Ora usah sok modho-modho ora. Ngimpi kok ora. Kakang Semar, mula aku nganti kadang-kadangku Kakang Antasena, Kakang Garuda, Kakang Antarja karo Kakang Abimanyu Prapta ning Karang Kadempel, sayekti mung bakal njumbuhake impen sing tak lakoni wa. Ha nggih, sampeyan iku ngimpi napa? Wong sing jenenge impen iku ora kudu kelakon lan ora kudu kababar dadi kasunyatan. Ora kanthi kanyono-nyono, Siwana Yantaka lenggah ana ing pendhapa padukuhan. Nanging gumebyar cahyane kaya mangku sanggiwang rembulan wa. Weh, weh. Weh. Piye kowe? Semar mangku Dek Wulan. Us. Bagong nek ora krungu kupinge digebek sik kono. Ha piye maksude? Mangku sanggiwang rembulan. Wah, krunguku kok mangku Dek Wulan. Yangku e. Wah. Langsung pemburu aku. Ha iya yang rembulan kok Dek Wulan ora. Mongko bareng tak caketi para putra kena dayaning Sang Hyang Rembulan wekasan salirane Kakang Antasena, Kakang Garwaca, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu melu mawa cahya. Siwa, iki werdine apa? Mula banjur tumuli aku sowan ora ing Randu Kumbala nglumpukke kadang-kadangku pringgondani jangkar bumi lan Tanjung Anom ing wigati bakal tak irit sowan ngersaning Siwana Yantaka. Lan apa ta wigatine? Yen to pancen Siwana Yantaka kuwi duwe gegayuhan, yen to pancen Siwana Yantaka kuwi duwe kekarepan, anak-anak Pandhawa ora bakal mangku asta wisuh lumuh ngentasi perkara. Mesti aku bakal sak biyantu karo Siwana Yantaka wa. Wah. Pancen bocah siji iki kena disebut wiji sejati ya iki, Petruk. Lah nggih. Monggo aku lagi rasan-rasan. Lah kok dadi wis padha priksa. Lho. Siwana Yantaka grenengan kaya ngono kuwi tegese Siwana Yantaka bakal duwe karep. Kula niku rak mung kepengin bangun desa. Kula niku mung kepengin bangun desa ning syarate miturut wangsit sing kula tampa kok rada abot. Monggo anak-anak kula kula kongkon do ora sagu. Lho, nala Gareng Petruk Bagong ora gelem dikongkon. Mboten purun. Anak model apa kuwi aku tak takon. Ing ngatasé dikongkon karo bapakne kok ora mangkat kuwi. Lah nek cara aku rasa anak-anak wae pateni wae ngopo? Waduh. Modar iki, Truk. Ha wong aku ya urung muni ora sagu kok Pak, ming aku ngandhake nek sikilku kuwi balas barasa murat. Nyatane do duwe alasan dhewe-dhewe. Bapak arep kongkon aku nang ndi, Pak? Sendika dawuh, Pak. Lho. Ming aku sing sendika, ha ta, Pak? Ora. Oh, asem e. Ora kompak Semar karo aku kok plotroke kathoke. Aja, Gong. Ora kompak karo bapak arep diplotroke kathoke. Taboki bokonge mangkel aku. Ceplet-ceplet ngono kae. Kurang ajar. Mula yen pancen syarate kuwi aku entuk dikeparengake ngerti, mengko aja anak-anakmu ingkang budal golek syarat, wa aku ingkang golek syarate supaya kalaksanan pambangunan ing desa Siwana Yantaka. Ah, lha niku ya gumun. Lah nek syarate kok dadak siji Sekar Wijaya Kesuma, loro Pustaka James Lima Sada, telu Pusaka Mandura, loro cacahe Kyai Nenggala, Kyai Arugara. Kakang Antasena, piye? Piye Kakang? Adidum, rasa kuwatir. Aku ro kowe ning Ndorowati. Mengko nek Siwa Kresna ora maringake, sapa wah aji are kabeh. Ora kasar kaya ngono kuwi. Lah witena mungsuhmu nek wani karo wong Ndorowati Paman Setyaki lho. Aku ki ra wedi Mak Cilik. Aku ki ra wedi, aku sapa-sapa ki ra wedi kok. Aku ora wedine karo wong sing sok nganggo training abang. Rungokno, Truk. Truk, rungokake. Wah, metenteng juan ora. Nggih, kowe lagi ngerti nek Ndara Antasena iki wedine karo ngono. Suwanto. Aku gamanmu ya apa? Weh, untukku wis ra ono kabeh. Takmut. Mesti risi. Heeh. Kuwi mengko didum. Lah terus sing ning Ngamarta, sing ning Ngamarta kuwi dipasrahke karo anak-anak sing ditresnani karo para punden Pandhawa. Sapa? Kakang Garuda karo Abimanyu. Oh, Kakang Garuda karo Kakang Abimanyu. Heeh, iki rak anak emas. Wanggri sowan ning negara Ngamarta. Wo, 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 ngono. Pandhawa lilih kabeh. Weh, lah cocok, cocok. Lah terus sing ning Mandura, sing ning Mandura Kakang Antarja. Ora ana kancane, ben dikancani Bagong. Kula mboten iso niku. Lah ngopo? Nek awake rada meriang e. Gong, ming ning Mandura kok. Weh, Mandura iki gawat e. Baladewa e, Truk. Nek nganti kosowan mrono ajeng nyuwun ngambil Nenggala kalih Alugara. Kepiye? Matane ra mrek. Nenggala disine dugang cangkemmu. Modar ora kowe. Kowe wae kono sing melu. Aku sikilku asam urat kok. Gareng wae. Lho lho lho, tangane tekle miprate kira sikile becik kon tekan Mendraya nalarmu piye to? Nganu mawon kula usul Ndara Antarja piyambak mawon. Nggih Den, kendel lho nika. Tenan luwane ndi dhewe wae wani nggih Den nggih. Ya saora-orane ana kanca, monggo kanca sing tak cocoki ming kowe Bagong. Waduh. Wis ngrekoso iki wis. Ngerti aku ora melu wayangan acarane ngene iki. Ya ora melu wayangan ya ditakokke wong kowe iki termasuk favorit e. Hah? Termasuk favorit. Nggo ngilangi lumut. Kae kaporit. Favorit ngono lho. Ha iya. Wis rasa disilaki, rasa disilaki kudu saguh, kudu saguh. Lah nek ngoten kula mung kari manut mawon, Ndara. Begawan Durna, kasepuhan Gong, kasepuhan. Mayit lho. Mayit dengkulmu kuwi. Begawan Durna. Heeh. Patih Sengkuni mau ketoke melu mlebu bareng weruh. Anak-anak Pandhawa komplit nang kene kok njur nglesot metu meneh. Sajake gila sajake. Sajake ayo. Wong ki nang anggere tumindak eleke mesti weruh kanan iki mesti wedi sik kok, Truk. Heeh. Wis ben dibagekke karo bapak. Bagekno Pak rawuhe Begawan Durna. Nek ana apa-apa iki mumpung ana putra-putra Pandhawa mesti ora bakal wani tumindak piye-piye. Penemban wilujeng. Ah, gandhok bleguduk suwaru gembol sumorante, sumorante. Ya ya Semar, slamet tek aku. Pangestuku tampanana ya Semar. Kula pundi nggo jimat. Penemban Durna bekti kula kunjuk. Nala garing tak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih sanget anggen kawula muni dadosaken jimat. Bekti kula penemban. Oh iya ya Petro tak tampa. Pangestuku tampanana ya Petro. Nggih, wilujeng. Bekti kula penemban. Oh iya Bagong. Pangestuku tampanana ya Bagong. Nun inggih sanget anggen kawula kok mboten nitih kuda. Hus. Ora tau numpak jaran. Oh nggih ampun. Ngapunten lho ming nyuwun prisa. Kowe takon ning sengkring ning ati. Nggih nyuwun ngapunten karang ya ming takon kok. Eyang Durna wilujeng. Wis anggene slamet aku wis anggene. Bektiku katur ya Eyang. Iya iya tak tampa cah bagus. Eyang Durna slamet rawuh Eyang. Lho iki Antasena. Heeh. Slamet Antasena pangestuku tampanana. Eyang penemban bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Abimanyu. Kasinggihan mekaten. Bekti anu pangestuku tampanana ya Abimanyu. Kula pundi nggo jimat Eyang. Bekti kula kunjuk Eyang. Iki kaya suarane Gatotkaca, radi ora permana nggon mlebu ning padukuhan Karang Kadempel. Inggih, ingkang wayah ing pringgondani. Pangestuku tampanana Gatotkaca. Eyang bekti kula kunjuk. Lho, iki kaya suarane Antarja. Inggih. Pangestuku tampanana. Kanjeng Eyang bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Irawan. Inggih, dasar kepara nyata. Pangestuku tampanana Irawan. Inggih, Kanjeng Eyang, Kanjeng Eyang kula bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Janaka. Inggih, bekti kula kunjuk Kanjeng Eyang. Tak tampa Janaka pangestuku tampanana. Wah. Oh, cangkeme Bagong. Iki senengane bebeda kok, Gong. Seneng ya aku. Ayo pendhita ngleleng ning mripate lamur. Dadi ora nek dienggo dolanan ki iso. Wong ora ana Janaka kok ya. Apa iki kaya kaya Gatotkaca kaya Antarja. Berarti wis lamur ta, Tru. Oh ya, wah mulane kae apa kacamatane digandulke ning dodo kae apa? Dinahi rante. Nah engko nek ora permono sapa-sapa terus dipasang. Penemban, enten apa? Rawuh wonten ing Karang Kadempel. Iki ngene ya Semar. Prantaku ning Karang Kadempel kuwi sepisan tilik marang kayuwananing kulawargamu lan anak-anakmu kabeh para panakawan. Dene ndungap angka loro, praptaku iki ora saka karepku dhewe nanging aku diutus dening anak Prabu Duryudana. Lan kacarita anak Prabu Duryudana kuwi ngimpi Semar. Nyumpena pancen kepara nyata. Lah, sumpenanipun babagan menapa? Nalika semana anak Prabu Duryudana paring dawuh kalawan aku, yen to pitung dina ingkang kepungkur mau ngimpi ketemu karo kowe jroning pangumpen. Nalika semana gumebyar cahyamu mawa teja. Mongko nalika kowe lungguh, katon banget yen to kowe nembe mangku Sang Hyang Rembulan. Nalika semana kowe paring dawuh kalawan anak Prabu Duryudana, sinuwun. Monggo kula aturi ngasta rembulan menika Sang Hyang Candra menika wonten negari Ngastina. Menika dados sarana tentrem, ayem, rukun lan saya nginggahaken derajat pangatipun sinuwun Prabu Duryudana. Gregah wungu saka nindra anak Prabu Ngastina. Tumuli dawuh karo aku supaya sowan ning Karang Kadempel ingkang wigati Semar. Ora ana kejaba mung dina samengko aku kadhawuhan supaya mboyong marang kowe nang negara Ngastina lan kowe kudu iso njlentrehake apa ingkang diparingake marang Prabu Duryudana, apa ingkang mbok caosake marang Ratu Ngastina. Merga tembunge jroning impen mau yen sinuwun Prabu bisa mboyong ya kuwi pewujudan ingkang mawa cahya ingkang mapan ana ing pepangkonmu mau bakal saya kuncara negara Ngastina. Wis kuwi wae sing bakal dadi aturku marang kowe. Yen kowe saguh ayo mangkat, ning yen kowe ora saguh sebabe apa? Maragake kowe matura. Lah kok kabeh do ngimpi aku ki ngopo? Dadi lakone, Pak. Heeh. Semar bangun desa. Ha iya. Wis diwangsuli wae. Bapak kersane piye? Nek kersa ya mangkat. Nek ora kersa omong karo Begawan Durna kuwi. Ora gelem rono ngono. Alasane apa-apa? Amboyenmu kumat apa piye? Bapak iya amboyen. Nek lungguh dadak masangi krikil. Dipas-paske. Gak omong, Pak. Ha engko nek Begawan Durna nesu perkara aku ora gelem nang Ngastina. Welo. Ha iki ana nom-noman Pandhawa iki nggo ngapa? Teng Pendanang iki. Gus. Kowe iki karo bendarane kok. Ndara Antasena ana, Ndara Gatotkaca ana, Ndara Antarja ana. Naming kon jotosi Durna e. Sago nggih, Den. Heeh. Hah? Heeh. Sing tetek ta. Rasa ora ndek rasa kepenak. Sago ta Ndara Antasena? Ya nek Eyang Durna salah tur ora kena dikandhani, nek tumrap aku hukume Antasena ki sapa sing salah tur ngeyel wajibe dijotosi. Kosek, kosek. Perkara iki aku ora bakal ngeyel. Perkara iki aku ora bakal ngeyel, ning aku mung kepengin ngerti Semar kuwi gelem sowan ning Ngastina apa ora. Nek gelem ayo tak boyong, nek ora sebabe apa? Mung kuwi tok aku ora bakal ngeyel. Nuwun sewu. Kula niki lagi arep duwe gawe. Loh, ngapa? Mecah sirahe Bagong apa piye? Gong. Arep dipecah sirahmu. Wah, pecahe sik to. Iya. Ora ngawur ning. Sak arep kok ora ora ngapa-ngapa diwarahi. Heeh. Wah, geceke sirahe. Urung ana masalah kok. Gawe masalah, Pak? Oh iya. Lah kok bapak kok ya manut ki piye iki? Kok ya oh iya. Sing ngomong sapa iki mau? Bagong. Tak kira Ndara Wisanggeni. Ah, beda. Wisanggeni cilik kok. Aku gedhe kok. Beda no. Nek aku gedhe nek didemesok tambah gedhe kok. Nuwun sewu, kula niku nedeng gadah damel. Loh, kowe duwe gawe apa? Kula kepengin bangun desa. Mula nem-neman Pandhawa sami rawuh wonten mriki, lancur-lancur Pandhawa sami rawuh wonten ing papan mriki mergi kula kepengin bangun desa. Mujudake desa ingkang kebak karukunan, kabagyan, katentreman lan nampi berkah Hyang Maha Nasa. Monggo Syarate nggih pinten-pinten syarat sing kula ajeng kula gayuh. Nek nganti desa niki kula tinggal, napa sing kula jangka ora bakal kasembatan. Semar, pripun? Kowe iki tekan Ngastina ming sedhela, ngono? Tekan Ngastina ming sedhela, ming matur ngersanipun anak Prabu Duryudana. Sinuwun, kawontenanipun kados mekaten, menika wujudipun mekaten, menika wujudipun kados mekaten lan naminipun mekaten. Mergi menapa panjenengan ngimpi ing mekaten menika jalaran tegesipun artosipun mekaten. Ming kowe cukup ngono wis rampung, kowe njaluk bayar pira? Nggon ngomong kowe njaluk bayar pira? Dijoli duit pira kaya omong. Aja ming yutan, yen perlu miliar. Aja ming miliar, yen perlu triliun. Kowe kok bakal diparingi dening anak Prabu Duryudana. Nek kowe nampa dhuwit saka negara Ngastina, uripmu ora kaya ngene iki, iso nggo bangun pendhapa, iso nggo bangun teras, kowe iso tuku kendaraan, manganmu saben dina ora ming sego jagung, ning beras raja lele, nek kurang enak ya raja kutuk. Kowe kok iso nglakon kabeh, tak kandhani iso nglakon kabeh, Waton. Kowe gelem tedak nang negara Ngastina, kowe gelem sowan nang negara Ngastina. Nanging nek kowe ora gelem sowan nang negara Ngastina, Semar, ora jeneng aku ngancam lho. Ora jeneng aku ngancam. Ning apa nglakon aku ruda peksa karo kowe? Nuwun sewu. Napa sampean mboten menggalih? Enten riki kathah lancur-lancur Pandhawa sing saguh mbelani kalian Semar. Oh, kowe ngendelke bocah-bocah iki. Kowe ngendelke nom-noman iki. Kowe ora melek apa Semar? Iki mung putu-putuku, iki mung putu-putuku. Selagine bapak-bapakne wae do wedi karo aku, do gila karo Bagawan Durna. Lah kok aku mung tok gegira karo putu-putuku dhewe, karo anak-anak Pandhawa. Apa mbok anggap nek aku wis ana anak-anak Pandhawa iki aku wedi karo kowe? Oh, aku ora bakal gila karo kowe Semar. Nek kowe ora gelem, kowe tak rudha paripeksa Nayantaka. Ngandel ora? Bocah iki arep ngopo iki? Hei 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 hei. Arep metenteng ya, Pak? Ayo metenteng tunguk ngisor, tunguk dhuwur metenteng keleke pas rai. Wis tak semprot. Ndandurna. Loh, iki Bagong. Heeh. Arep apa kowe? Sampeyan wau ngendika pripun? Hah? Semar nek tekan negara Ngastina ajeng manggahe pinten miliar? Pinten triliun? Sampeyan tau wae Semar niku mata duwiten. Sampeyan tau ngerti lho, Semar niku teng pundi-pundi njaluk bayar? Mboten. Semar niku ndongani sajen wae digawe dit ra gelem. Semar niku mimpin genduren wae disangoni ora gelem. Apike Semar teng mriki niki lho. Nek perkara negeske impen tok Semar terus njaluk duit miliar, duit triliun. Niku anggepe bapak kula niku mata duwiten apa piye? Heeh. Ning bapak kula niku duweni penemu, duweni jati diri, ora gelem rawuh teng negara Ngastina. Niku sebabe bapak niku duwe gegayuhan. Inggih menika mbangun desa. Monggo syarate angel, syarate kudu digayuh. Nek bapak ninggalke desane teng negara Ngastina, tegese bapak niku mementingkan diri sendiri tapi tidak mau tahu tentang keadaan orang banyak. Wah. Edian Bagong kata-katane apik. Meneng sik Antasena. Wah. Wah totok ndasmu lho kowe. Weh, lali aku tak kira kowe bolone Durna, bolone Durna, bolone Durna. Ana mburine Durna e. Nuwun ngapunten niki lagi serius sampun dikisra omongan kula. Lho, terus sampean kok dadi nek pancen kok ora gelem tak boyong marang negara Ngastina, kowe tak rudha paripeksa. Bapak ngendika, napa sampean mboten wedi niki enten lancur-lancur Pandhawa? Anak-anak Pandhawa. Selagine bapakne anu anak-anak Pandhawa kowe wedi karo aku, apa meneh ming bayi-bayi, putu-putuku, anak-anak Pandhawa. Aku ora wedi. Nuwun sewu lho, mulutmu harimaumu. Kowe nek omong nganggo dipikir, ngoten. Nek ngendika nganggo dipikir aja waton ngendika sak penake dhewe. Nek sampean ngendika sak penake dhewe, ngrekoso urip sampean teng negara teng Karang Kadempel. Terus kowe arep ngapa? Kula mewakili bapak, bapak mboten ajeng tindak teng negara Ngastina. Lho, lho, piye? Tegese kowe wani karo Begawan Durna. Lho, piye ta cah iki? Posisi ngene iki iki mboten ateges kula wedi. Kula wani sekecap padha sekecap karo sampeyan niku merga kula wani Panembahan. Ora kok kula perkara wedi. Kowe wani merga ning kene ana anak-anak Pandhawa. Lho, mbok kon do bali. Ijen padha ijen karo sampeyan. Nganti sampeyan iso menang karo aku. Megul karo wis 25 taun. Gong. Kuwi rapisan rapi mesti gawe masalah kaya ngono. Gong. Wah, apa itu? Mbok wis mundur kuwi perkarane bapak kok. Santai wae to. Kowe goblok kok goblok piye. Ha iki nek ora digawe masalah terus piye mengko bar limbukan bubar. Nganggo utek ngomong. Kene iki ya karo mikir padake. Terus kok bar limbukan kilang-kilong arep ngopo iki? Wah, ternyata dijaluk nes dite. Ah iya. Iku mula digawe masalah Durna ora wani tak gawe supaya wani. Ben mengko ana terusane. Konjur padake ora kok ganggong-ganggong. Lha nek ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni apamu? Bagong, gandeng aku tak nggo bengok wis ceng-cengan. Mulai iki ayo padha didadekake. Ayo metu Jawa, metu Jawa. Ah ora bakal wedi arek. Ayo. Wah. Ana tetembungan jagung bakarane. Endi? Lho kok endi piye? Ana, Pak. Sak ngerti ku mung sate kambing. Wah, wis cilaka tenan. Kok cilaka piye? Durna wani, ayo tandangi. Kowe wis wani nantang Begawan Durna kuwi ana tembungan jagung bakarane tanggung perkarane. Saya tak takon karo Ndara Wisanggeni. Kowe arep takon apa, Bagong? Sampeyan mau rawuh mriki nak pun sendika mbelani bapak to? Mbantu karo bapakmu ora mbelani. Lah saiki nek pancen mbantu niku sampeyan kudu sago ngundurke Kurawa. Kosek. Aku mbantu le mbangun lho, ora ana mbantu perkara liyane. Biar kowe ora. Nek Siwa Semar mbangun desa aku mbantu. Nek perkara liyane kon ngundurke Kurawa kuwi aku ora ana perkara karo pepundhenku Kurawa. Ya ya ora masalah wong aku ya ora tau weruh kowe perang kok. Kowe kisane mung modal lambe. Ya ya maju. Kaya inspektur rasane. Ndarantasena apa, Gong? Sampeyan bantu kare Semar to? Bantu mesti. Nek bantu mbok tulung Kurawa diundurke. Aku yo mung bantu le mbangun desa ora perkara kok tekan kene ora niat gelut. Aku sirku ndelok jagat iki supaya tentrem, ayem ora ana regejegan. Lah terus fungsine kula nantang Durna niku mau. Lho, sing nantang sapa? Kula. Kok sing temandang aku. Nek wani nantang wani nandangi. Ya, iya ora masalah. Oke, oke. Kita wis do pidak jempol iki kita. Ndara Gatot Kaca. Nggih. Sampeyan nate kemutan mboten? Perkara apa? Biyen jaman sampeyan dijedi teng Kawah Candra Dimuka? Iya. Niku asline sing ngetutke meng kula. Petruk ora wani tekan kawah, Gareng ora wani tekan kawah. Napa meneh Semar? Semar nek kena panas leleh. Sing tekan pinggiring kawah ngenteni Ndara Garukaca ndedul saka kawah niku meng kula. Apa mbiyen aku akon? Nggih mboten. Ora kewajibanmu to? Nggih. Ah terus kula tak takon, kewajiban sampean napa? Aku dadi satriyaning praja. Satriyaning praja kewajibane ngayomi para kawula negara Ngamarta. Karang Kadempel niku ke bawah ke perintah negari pundi? Ngamarta. Karang Kadempel lajeng diserang para Kurawa. Sampean pripun sebagai satriya? Mestine aku ngayomi. Mestine kudu ngoten? Iya. Kurawa kudu mundur tekan negara Ngastina? Iya. Dadi kewajibane sapa? Sing ning Karang Kadempel sapa? Kula kali bapak kali Petruk kali Gareng. Terus nek kowe masrahke perkara kabeh marang Garukaca, apa rampung perkara negara? Aku ngrampungi perkara negara Ngamarta ya durung rampung-rampung wae perkara Karang Kadempel. Sing gedhe pangapuramu rampung ana dhewe. Edan. Dongaku kabul. Kowe ndonga apa ya, Truk? Asem e. Ndara Antarja? Piye? Sampeyan nggih mboten purung nabu iku lho. Ora, terus terang bae ora. Wah, iki kok bloko banget to iki. Iya, Bagong, awakku kesel tenan, Bagong. Nggih, nggih, Bagong. Ndara Abimanyu sayangku cintaku. Ndara Abimanyu. Opo, Bagong? Sampeyan tresna kali kula to? Tresna. Mbok kula dibantu. Bantu apa? Sak gedagan iki aku mung iso mbantu 150, Bagong. Kok tekan duit to iki? Kula niku nantang para sata Kurawa. Sing gedhe pangapuramu, Bagong, aku ora iso piye-piye. Kadang-kadang kudu ora mbelani, nek aku mbelani mesti aku dijuthak, ora dijak dolan, ora dijak lunga. Oke. Iya. Juga kaya ngono ya. Bengi iki ora ana sing mbantu karo Bagong, Pak. Gandeng aku wis kadung nantang Durna. Isen aku mundur, Pak. Terus? Aku njaluk pamit ya, Pak. Arep nendi? Methuke Kurawa, lakonane dhewe, wak ladenane dhewe, tak tandangane dhewe, Pak. Kok njewewek-njewewek cangkeme? Ora ngematke ya cangkemku ki sariawan. Oh. Nek nggo omong seru lara ae, Pak. Mun jawab ya, Pak. Yo sing ati-ati. Nek kowe mati kowe dadi kusuma bangsa. Matimu bakal dipendhem ning taman makam pahlawan. Njuk batine apa? Mati wis ra iso urip meneh kok. Ya Pak, nyun pamit yo. Yo sing ati-ati. Petro, kowe tega tenan karo aku. Aku lagi males kok. Lakonono dhewe. Nah aku mati lho, Tru. Ya mati yo mati yo, mati awakmu dhewe kok aku bingung. Aku senengane glelekmu ora jamak-jamak. Nek ketanggur kene iki men tok rasake dhewe. Reng, apa? Nek aku mati, aku ora nyaur utangmu. Ora nyaur apa-apa tak ikhlaske, Gong. Edan, edan. Aku ngimpi apa to ya bengi iki? Oh dadi kaya ngene kane, Pak, nyun pamit. Begawan Durna Kurawa iki Raden Minajingga. Ingkang sago ngenjarat karo Esa Kurawa menyang dhewe. Kok tekan kene? Aku liwat mburi omah ya, Pak. Aku bareng tekan ngarepan kok rasane tratapan keweden. Terus menggok liwat mburi omah. Mulane pitike do bubar kabeh. Lagi do angrem. Kok marai bubarke pitik. Truk, mbok orangane to, Truk. Aku bantunen. Gong, ngapa kowe ngejak omong aku? Ora sayang karo aku, aku abdimu ora tok belani. Rasa kuwatir, sing maju aku. Tenane. Tenan. Asli? Asli. Ming dhewe. Karo Kakang Garukaca, ya Kang? Iya. Karo Kakang Antarja, ya Kang? Oh, Dimas. Karo Abimanyu. Ya nyu ya. Inggih, Kakang Mas. Asem do mbebeda aku. Tak plotroke kathokku, aja aja aja. Mundur ngono. Ah, mangkel aku wis tratapan lho. Mangkel aku nek carane ngono, naga aku nek lakon Semar bangun desa. Lho, kok emoh ngopo? Adeg-degan aku. Asem e. Saestu, Den? Iya, tenan. Oh, asem iki. Ah. Iki mbantu ora? Ah, mestine aku mbantu. Wong Kakang Antasena kale omong kaya ngono kuwi takon. Wah! Ih, kowe waduh. Kok tak pecah ndasmu lho kowe. Kok ndugang barang gemes aku. Angsem tenan. Kok jengkelit barang ora. Saking senengku. Enggak, enggak, enggak metu njaba enggak. Sampeyan metu njaba metu njero. Ya ayo nek ngono metu njaba. Karo aku, oh, bulane do seneng metu njaba ora masalah. Wah tak totoki ndase Bagong omongane. Kowe ngapa? Kowe iki nek ngene iki asosiasimu sing elek, pikiranmu sing jorok, goblok kowe. Ora iso mencerna kata-kata kowe. Oh, petok. Kowe aku jenes, aku sengit karo kowe kok kaya wong-wong kaya kowe pikirane elek kaya ngene. Delok limboke terus pikirane elek kae porno kae, susune mencetot ngono kae. Kuwi sing sing basa iki pikirane sing nonton. Wong kuwi keindahan kok. Ah, ora. Kowe menungso kaya ngono wis sengit aku. Nggih, Jan nggih? Iya. Ngono to, Kak? Iya. Ndara Abimanyu? Iya, Bagong aja kuwatir tak belani. Ndara Gatotkaca? Iya, Bagong aja kuwatir tak belani. Ndara Antarja? Iya, Bagong aja kuwatir tak belani. Ndara Wisanggeni? Iya, wis ayo mangkat dina iki. Kakang Antasena, Kakang Gatotkaca, Kakang Antarja mesake Bagong. Ayo padha dibantu. Nek nek kira-kira mengko kowe kalah karo Kurawa, ya wis ben ditandangi Bagong. Iki omong apa meneh? Macem-macem ora ya nganti rampung. Iya, nganti rampung ya. Bagong ingkang wani nyentulani rembuking bapa Penemban Sukalima. Bagong pasrah karo aku, Pakdhe. Perkara tentreming Karang Kadempel dipasrah karo anak-anak Pandhawa. Nek Pakdhe Kurawa arep mboyong karo ya kuwi kakekne Semar, aku sing ora ngeparengake lan aku sing ora ngiklasake. Mergo kakekne Semar lagi duwe gegayuhan ya kuwi bakal mbangun desa Karang Kadempel. Mula saiki Pakdhe kundur. Lho, bali piye? Baliku kudu mboyong marang Semar Badranaya. Nek ngono Pakdhe arep nekat ora wira-wirantas malah-malah bakal tak putung. Ya, wis tak antepi pancen kudu dadi pasulayan. Ning nyun ngapura lho Pakdhe, nek kira-kira anak-anak Pandhawa kurang ajar karo para punden Sata Kurawa. Ora usah dadak duwe rasa ewuh pekewuh. Ayo, gage bubarno para Sata Kurawa. Nyuwun pangapura nek aku kurang tata krama karo Pakdhe-pakdheku Kurawa. Mati ya. Cocok tumbak jebol dadamu parah. Minggir. Wah, Gatotkaca dasar Paranyata. Siwa Kartomarma mboten purun kundur kula ingkang badhe ngunduraken Kurawa. Wah, lakon pecah dadamu. Monggo dipun jajal. Halt, mati. Wah. Pecah dadamu. Wah. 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 Pakdi Durma Gati. Cemal tak jaluk. Ora bakal tak wenehake. Kelakon mati jeneng aku. Ayo. Ngejauh apa tak wujudi. Wah, lah pancen bocah. Ula kena dikandani kanthi becik-becik. Kelakon tiban tanganmu. Tiban tanganku ding tanganmu. Meloncat sira. Ayo tibano. Mati ae. Modal e. Wih, Dian. Tanganku keju-keju Antaja. Modal e. Aduh. Wah. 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 Mundur man. Para putra Pandhawa ingkang jagi dhateng Semar. Menawi kula kaliyan paman tetep badhe maju menika mangke malah kirang-kirang bejanipun wonten korban. Kula sumanggaken. Kose-kose Sertayu wonten dawuh. Mungsuhmu sapa? Antasena man. Weh, lah ora pati nduga mono. Tenan to wis tak bedhene anak-anak Pandhawa mesti melu ngayomi karo Semar. Mundur-mundur. Iya. Kono ngaso kono. Iya. Bejah kula man. Mungsuhmu sapa? Kartomarma, anak kula Pringgondani Gatotkaca. Nyamber ngiwa, nyamber nengen. Sampluki sirah kula man. Kula sumanggaken. Dheweke iso mabur, kula ora iso mabur, li temandang sak pinake dhewe. Sikile nendang ngiwa nengen, nendang nengen, ngiwa nengen, ngiwa nengen. Ah iya, karang ya trampil kok gari nggih. Wah. Durma gati perang. Pelang, Man. Heeh. Temu sapa? Wangsareja. Sapa? Wangsareja. Wangsareja ki anake Werkudara cek barep Antarja. Wah, Antarja. Heeh. Kula antem dadane gak apa-apa. Weh. Barang dheweke klida, heeh. Kula di anu pidak cikil kula. Apa? Dipidak cikil kula, Man. Nyet ngonten disikut cangkem kula cicit. Barang niku dheweke temandang ngece banget, ngece banget. Ngenten iki ming tangan siji ngenten iki. Kula maju sikut cangkem kula cil. Secandak sirah kula jegloke anu dengkul ngene. Deng gleng gleng diwalik kayang cengele ding. Kok kaya aku ora iso mbayangi to. Mang mriki, mang mriki. Sampeyan dadi kula, kula dadi Antarja. Kira-kira iso apa kowe mrakteke? Lho, apal, Man. Sampeyan maju, sampeyan ngono. Hop, ngandani to joloke. Bludak. Maju melih, sikut cangkeme. Yes ngenten. Terus tangane ngenten iki set. Ngenten iki terus tampani tangan kene jegloke raine jegloke dengkul. Blek blek blek. Terus gondono diwalik antil cengele. Ya ngenten iki. Oh, ngono to. Ping pindho. Oh. Diesit ngene. Iki iki walik set set ngene terus diganteni ludung ngene iki. Kewan iki. Mane cilik kok terus dienggo praktek ora. Sapenake dipun Cak Madya mawon. Ha iya. Sapa sing urung maju? Man. Kuku-kuku lajeng maju, Man. Ya, maju. Wani apa kowe? Wani. Mung mungsuhe lho, Man. Mungsuhe akeh. Wedan. Sapa wae? Antarja, Antasena, Gatotkaca sing ketok Abimanyu ya ana. Karo Panakawan. Wah, lah ta. Gugu-gugu karepe dhewe. Arep mungsuh sapa? Kuku kula niku wong tuwa. Heeh. Nenek iso Antasena, Antarja, Gagah. Gatotkaca, kuku kula dukumba den den den. Den den. Kok malah montor to? Kula dukumba ndase. Anak Pandhawa pira-pira kula pateni kabeh. Maju kuku-kuku. Kula terus mikir tantane. Ya maju. Kok ora gelem banter ya? Utus. Waduh. Kekena cah ganim. Sesekali iki ora bablas. Pokoke sak entuke korban. Gagah Gatotkaca ya gelem, Antarja ya gelem, Antaboga. Antasena ya gelem. Mama mati kabeh kowe. Dar. Gugur. Gugur. Ketiban pusaka kula tembus. Gigir gigir prap-prap teng walikan. Citraksi sing iso matani Antasena. Pengumuman. Pengumuman. Citraksi iso matani Antasena. Antasena almarhum kena pusakaku. Pengumuman. Mama-maman. Sesengkune budhek. Mama mangrungake. Antasena mati saka tangane Citraksi. Assalamualaikum. Modar. Ora sembodo karo ling gleleng. Cit. Cit. Piye mau bengak-bengok pengumuman apa ya, Cit? Aku kok ora patek gatekke. Bajigur. Waduh. Kok lambene ngemu getih kaya ngono? Mememan. Sampean weruh. Sampean weruh. Kuku kula mateng. Maju. Maju. Heeh. Nggawa pusaka. Weh. Pusaka tinggalane putu kula. Piye to cah iki? Tinggalane mbahmu. Mbah kula. Heeh. Pusaka kula tumpake teng Gendhewa. Heeh. Pusaka kula mbet-mbet. Iya. Kula culke kebat kaya kilat. Keset kaya silit. Tatit. Tatit. Cul. Kena dadane Antasena. Oh, kuku kula joget seneng banget. Nantun tak jeng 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 jeng. Ketoke kendangane ora ngono iki, Mas. Kuku kula wis lali. Ha iya. Nantun tantun pokoke kula kuku kula seneng banget. Sampeyan krungu kula bengok-bengok krungu. Pengumuman Antasena mati. Kena pusakaku. Terus bareng kuku kula balik. Heeh. Niku tangan Antasena codap nyekel gulu kula cek. Terus kowe? Kuku kula wis njaluk ngapura karo sing kuwasa. Lah sebabe ra urung mati. Ha iya. Jojoh nganggo jemparing trai kula kan. Jliar. Kuku kula kejek-kejek. Heeh. Dene candane kula jreng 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 dumbulke sabetke sakayake prol. Tiba teng sound control. Oh. Apa? Sound control. Terus teteng mriki niku. Oh, ayo mulane ora sok aleman. Urung kuwi nek nganti ketemu Panakawan apa ora hancur lebur awakmu. Mula aku iso omong karo kowe ta. Aja sok wani karo Antasena. Antasena kuwi wong digdaya. Nek nganti kowe wani, padha karo kowe wani karo malaikat. Nek wani karo Antasena, aku ora iso omong kowe ayo mundur, kok kowe dadak maju, cah goblok. Man, ada apa ya, Man? Ana apa kok kaya keweden? Di. Di. Madhep rene. Waduh. Teruske ora? Ora wis wis. Kowe ngawur. Ngawur piye? Sing tak nggo nyocoki cangkemku apa? Ayo panahmu to. Lah kuwi salah. Nek kowe arep ngentemi karo aku arep nyocoki panah iki nganggo panahmu dhewe ora. Ora njaluk panahku. Ha panahmu ngenengi karo aku kok. Mau kena tenan ora? Ora. Sedrato kaya kena. Tak kempit. Edan. Edan tenan. Aku iki goblok-gobloke wong. Ame dikempit kok bungae ra jamak-jamak. Walah, kok kaya rumah saku kaya rasane padha e. Sosone nek ngempet ora mendelik-mendelik. Saidan. Pak Deku Kurawa iki janjane lucu-lucu lho. Ming kok pakartine aku ora seneng, munggo aku seneng pakartine lho tak uripi ning kasatriyan tak nggo hiburan saben dina. Apa padake ngon-ngon? Paling pejajalan ora? Kok metune arep wani po? Lho, ming genahke. Ora arep wani ngopo wani? Karo to sira wani demen modar apa? Ayo ta? Heeh. Wis kono mundur. Mundur. Bali. Patih Sengkuni ora gelem bali jotosi wae tadi. Hah? Piye? Patih Sengkuni ora gelem bali jotosi wae. Iki serius. Aku soalnya dendam. Tak tese apa? Waduh. Guayane kaya cah nom tak tese. Iya, tak bali. Sapa nek ya Kurawa sing kira-kira iso gawe seneng. Iso nggo tombo kesel iki sapa nek? Wis ra ono to. Wah, Antasena. Ora minggat tiban cuca maneh dadi apa ibarate. Mun katon padhang kahanan Karang Kadempel. Iya, Kek. Lah niki kula njaluk kesaguhan sing pun menate mangendikake. Sing endi? Sing sampeyan iso ngrawuhake napa dadi syarat srana ngen kula mbangun Karang Kadempel. Yo. Nek pancen ngono aku njaluk pamit, aku tak nganti adhiku Wisanggeni. Sowan Siwa Ndhuwarawati nembung Sekar Cangkuk Wijayamulya. Nggih, menika malah prayogi. Siwa Semar aku nyuwun pamit tak nganti adhiku Abimanyu. Budal sowan marang Praja Ngamarta nyuwun pustaka jamu semyang jimat lima sada. Siwa Semar aku nyuwun pamit tak budal ning Mandura nyuwun pusaka gawe Nenggala lan Alugoro. Ah, matur nuwun, matur nuwun. Nek pun kelakon mang mlumpuk teng Karang Kadempel, ning nek wonten apa-napane sampean kudu iso gawe cara, aja nganti gawe kapitunane ingkang Rama sedayanipun. Ning sing wigati pusaka saged rawuh wonten Karang Kadempel. Njaluk pangestu ya, Kek. Nggih ngatos-atos. Siwa Semar nyuwun pangestu. Nggih, Den. Iya, Siwa Semar nyuwun pangestu. Muga-muga kasenggatan penjangka kula, Ndara. Pangestune Wakming Ndharawati tampan ana ndak gegem dadiake jimat. Kulup atmajaku sakarone. Apa ta ing dadi darunane dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Apa ana wigati, apa ana perlu saka pepundhenmu Pandhawa ingkang sira aturake kalawan Wakming Ndharawati. Sepisan ngaturake bekti katur ya wa. Ya Wisanggeni tak tampa. Dene dongkap ing angka loro. Prataku ning negara Ndharawati sowan ngersane Kanjeng Ndharawati mau sayekti ora kok para Pandhawa ingkang utusan. Nanging aku pancen diutus nanging dudu pepundhen Pandhawa ora ana li kejaba mung Siwa Semar Badranaya. Lho, Kakang Semar iya wa. Lah wigatine apa? Dene Kakang Semar utusan lawan Ratmajaku sakarone marata gage matur ingkang tetela. Ngene ya wa. Nalika semono aku kuwi ngimpi. Jroning pasumenan mau aku weruh Kakang utawa Siwa Semar Badranaya mangku Sang Hyang Candra sumorot cahyane. Nanging ora mblerengi. Wekasan sapa ing cedhak lawan Kyai Semar dadi kedunungan sorot ing mapan ning anggane sapa wae ingkang cedhak lawan Kakang Semar. Ngono nggih. Iya. Tumuli aku nganti lawan para putra-putra Pandhawa sak petara. Sowan marang Karang Kadempel nanjake marang Kakang Semar Badranaya utawa Siwa Semar. Apa ta sababe lan werdine impen mau? Lah kok jemel Ndara Dasih impen ingkang nak lakoni wa ketitik Siwa Semar Badranaya bakal duwe gawe. Ilah dalah. Kakang Semar bakal duwe gawe. Iya wa. Lah duwe gawe apa nggih Wisanggeni? Ora kok duwe gawe tegese pribadining Siwa Nayantaka dhewe nanging Siwa Semar bakal duwe gawe ya kuwi mbangun desa Karang Kadempel. Tumuli aku nglawan para putra sago sakbiyantu kelawan Siwa Badranaya. Jernyatane Siwa Semar gedhe lelabuhane tumraping para putra lan pepundhen Pandhawa. Mula ora ana ilange yen aku kelawan para putra kabeh bebantu marang botripoting Siwa Nayantaka. Ya Wisanggeni kuwi bagus, kuwi apik lan becik. Awakmu Ndharawati rumajang. Nanging nalika semono Siwa Nayantaka tumuli paring dawuh bakal kelakon penjangkane ya kuwi nggone bakal mbangun desa Karang Kadempel Nanging ana syarat srana ingkang kudu dilakoni dening Siwana Yantaka. Tanana ya kejaba mung Karang Kadempel ora ketang amung tulung kedheping paningal kudu linenggan pusaka Ndorowati ya kuwi Sekar Wijaya Mulya. Mulawa gandheng para putra ingkang pandhegan anakmu Drepsila geni iki wis saguh mbantu marang Siwana Yantaka tumuli aku tinuding mbudidaya sarta matur marang kenjarane Wandarawati muga kepareng nggalih. Aku nyuwun Sekar Wijaya Kesuma bakal tak boyong marang Karang Kadempel. Mengko yen wis rampung nggone Siwana Yantaka mbangun desa tak kondurake marang negara Ndarawati, Siwa Ndwarawati, Siwa Prabu Kresna. Ing Tuka yayasine pecoco bang mawi ngawengis kumejot padoning latri netra kocak ngundar-andir. Bung wis anggeni ana dawuhmu apa wa? Ya bener, Kakang Semar kuwi pancen pengayomaning para Pandhawa. Kakang Semar kuwi pancen ingkang ngomong anak-anak Pandhawa. Mula ora jeneng aneh yen to wis anggeni tumuli anyaguhi dituwungkon dening Kakang Semar supaya nyuwun ngampil pustaka Jamus utawa nyuwun ngampil Sekar Wijaya Kesuma. Nanging kowe kudu eling, Nggir. Semar kuwi namung derajate ngaceplik, Semar kuwi mung panakawan. Semar kuwi mung batur saumpamane. Lah kok dadi kebangetan nggone ngasorake marang Ratu Ndorowati? Apa dianggep Sekar Wijaya Mulya kuwi wujude pusaka ingkang loro saudon telu saurupan? Tegese dudu pusaka ingkang ampuh. Lah kok dadi ngatasi ping pengin bangun desa wae dadak nganggo dirawuhi pusaka Ndorowati kuwi Sekar Wijaya Mulya. Monggo Sekar Wijaya Mulya kuwi ora kena pisah lawan wakmu Ndorowati. Mula saiki ya, Nggir, kowe tak utus baliya sowana marang Kakang Semar yen to Sekar Wijaya Mulya ora bakal prapta ning Karang Kadempel. Lan matura babar pisan yen to aku uga ora bakal ngaturake Sekar Wijaya Mulya. Mula kang sangka kuwi sanggeni aja gawe geger mbebuthek banyu bening kanan negara Ndorowati. Yen sira kulup atmajaku isih ngabekti karo wong tuwa, mesti napa kang dadi dawuhing wong tuwamu ing Ndorowati iki, sira anakku Drepsila geni mesti mastuhu dawuhing wong tuwa. Mula kang saka kuwi sanggeni matura marang Kakang Semar golek srana liyane wae sak liyane Sekar Wijaya Mulya. Yen nganti wani Kakang Semar kuwi nyuwun ngampil Sekar Wijaya Mulya, mongko derajate ora padha karo Ratu Ndorowati. Ateges Kakang Semar kuwi wis madha sarta wis ngasorake marang derajating nata ing Ndorowati. Aku ing ora trima perkara iki wis anggeni. Nuwun sewu ya, Dik. Gandeng iki mau wis didum adil sing rembugan wis anggeni, ning nek ana dukaning Siwa Ndorowati sing nanggung Antasena. Mula gandeng sampeyan wis paring pangandikan sing akeh-akeh, aku ngugemi ngendikaning Siwa Ndorowati. Ning nuwun sewu, sithik wae aku tak matur marang panjenengane, muga-muga aturku iki dadi pangolahing penggalih Siwa Ndorowati nggone gelar lan gulung atur Antasena. Antasena karep matur apa? Ngene, Dik. Perkara sampeyan ngonekke Semar ki wong derajate ngaceplik, Semar ki ming wong loro saurudon telu saurupan, mung panakawan, wong sak jagat wis padha prisa. Ning wong sak jagat ki ya padha ngerti yen to Semar kuwi pamomong agung, tegese Siwana Yantaka kae arep derajate ngaceplik nanging kae diwonge Jawantah. Lan aku ngerti Pandhawa bapak-bapakku wong tuaku ki tanpa sumandhing kelawan Siwana Yantaka tangeh derajate iso munggul, tangeh kanugrahan sing tumanduk marang para Pandhawa kaya ingkang wis dilakoni dina iki. Mula gandeng pangendikane Pak Bi sadhae ngiyas karo Siwana Yantaka, aku sing ora trima. Lho lho, Antasena. Lah kok dadi ngawu gawar ucapmu kowe matur yen to ora trima. Yen kowe ora trima karo Nata Ndorowati, kowe arep ora trima piye? Pak D gelem ngambil mari ngambil Sekar Wijaya Mulya apa ora? Yen aku ora gelem. Tegese Pak D ora tresna karo Siwana Yantaka. Aku tresna karo Kakang Semar, ning tak kon mulat karo kahanane. Nek Pak D ora maringake saiki ngene wae. Gandhengaken gunung sing tanpa guna. Nek kira-kira sampeyan tak tontong, tak tantang jotosan piye? Lho, kowe aja edan lho kowe. Aku ki wakmu, aku ora peduli. Mergo aku wis sagu karo Siwana Yantaka. Nek nganti aku bali tekan Karang Kadempel ditagih karo kakekne Semar, endi Ndara Antasena Sekar Wijayamulya aku ora iso ngaturake isinku tanpa upama. Mula tinimbang aku isin, isin karo mati iki tumrap Antasena, aku luwung milih mati. Dadi upama aku tak nantang karo sampean aku kalah, aku ora apa-apa. Tekaning pati tak lakoni nggonku labuh karo kakekne Semar. Kuwi lah edan iki ora edan, iki tenanan. Lah kok dadi kaya ngono ucapmu? Walah, yen ngono kok jeneng anak ingkang ora ngabekti karo wong tuwa, aku ngabekti karo sampeyan. Nek sampeyan ngregani karo kakekne Semar. Nek sampeyan ora ngregani karo kakekne Semar, nggo beda apa aku ngabekti karo Nata Ndorowati. Nggih. Ingkang dados senopati wonten negari Ndorowati menika kula. Menawi jenengan niku anggere Antasena menika badhe nantang dhateng Sinuwun Prabu Ndorowati, padha karo sampeyan niku wis ngasorke derajate Senopati Ndorowati ingkang paman pun Setyaki. Bagus. Wis ngene iki malah dadi geger tak lakoni sisan. Siwa dawa melu ora? Wah mboten nggih. Pun kula kantur ngaten kemawon melu-melu malah ngrekoso. Nendi papanipun enter kadedan Mak Cilik? Medal Jawi kene. Yo tak lakoni nang musuh Mak Cilik. Kowe jenenge kemanen Kang nek kaya ngono kuwi. Lah piye? Lah kok dadi iki malah dadi gegeran iki piye? Paman Setyaki iki pepunden. Lah kok dadi tok tantang metu njaba? Ah jengkel aku kowe iki omongan ora rampung-rampung kok. Aku nek omongan rampung-rampung iki rasane kaya gemes kae lho. Wis ngene iki siji-sijine cara supaya aku iso mboyong Sekar Wijayamulya. Lah iki mengko nek nganti Siwa Ndorowati ki wadul karo bapakmu coba. Werkudara Antasena wani karo aku gawe rusak Ndorowati wani karo pamane Garbaruji. Wah, ora usah ditiroke. Wagu nyiroke. Antasena idak-idak upamane ngono piye yo? Ora kriwikan dadi grojokan gogyo dadi tangisan to. Lah terus piye aku nanut kowe? Kowe meneng wae. Sekar Wijaya Kusuma tak colonge jarane. Wis manut aku. Wis dadi kaya ngene iki tak dadekke Mak Cilik. Nggih. Arep sampeyan iku kondang tidaya ning Setyaki niku Senopati ora wedi karo sapa wae. Aulung tekaning pati yen to nganti Setyaki ora iso mbelani negara Ndorowati. Bagus. Semono aku Pak Mak Cilik. Aku luwung tekaning pati nek aku ora iso mbelani karo Semar. Ngono wae. Wenehke ora Sekar Wijayamulya? Ora mbok wenehke dijajal. Mumpung durung ana critane Setyaki gelut karo Antasena, men disekseni wong manding. Ayo. Menang endi Setyaki karo Antasena? Kene margane patimu. Tangga tayoni. Setyaki, Setyaki aja kaya bocah cilik. Ora ngawur to. Setyaki iki wong tuwa. Inggih, nanging kula ngreksa dhateng asma panjenengan. Ning kudune ora nuruti marang mubal babaling nepsu kaya ngono. Antasena ya ngono. Lah kowe iki mbelani Semar iki kowe iki entuk apa to tak takon aku. Lah kok dadi kowe wani karo wakmu Ndorowati? Nganti tok labuhi kowe wani karo makmu cilik Garbaruji, kowe entuk apa coba aku tak takon karo kowe. Iki kok nek nganti gegeran, upama Antasena gelut karo Setyaki nek nganti Werkudara ngerti mesti mbelani anake. Kowe engko diajar karo Werkudara. Kowe Prabu mbelani kalian kula. Lah, rak kriwikan dadi grojokan to. Terus aku mungsuh Werkudara. Ayo. Ah coba nek mungsuh Werkudara apa aku kira-kira menang apa piye? Nah, Berarti iki ngene iki nek urut-urutane ateges aku sing menang. Ah mboten saged. Ayo nek ora iso coba apa piye? Monggo. We. Wis to. Walah kendel kabeh. Lah kok ora iso delekke kaya ngono iki karepe piye? Aku mau carane kaya ngono iki. Loh. Lah wong edan tenan. Pancen wong loro ki wong dugal kewarisan tenan. Setyaki wonten dawuh. Mak glibet ning antariksa kowe weruh ora? Nggih, kula semerep nanging sinten? Wis anggeni lho. Lah wong Sekar Wijayakusuma ki tak lenggahke ning pagedhongan pusaka lah kok bocah kok wo lah eling-eling anake Janaka, Janaka sing gerang senengane nyolongi wong wedok. Sing cilik ya pinter nyolong pusaka. Setyaki wonten dawuh tunggune negara. Aku tak weruh kaya ngopo to karepe Semar iki kaya ngopo kaya ngono. Putra ing Tanjung Anom kula nyuwun pangapunten. Krana sawetawis wekdal kula mboten sowan wonten Praja ing Amarta. Kula nderekaken sangganing para kadang ingkang kapandhegan dening kadang kula pun Yayi Wisanggeni sowan dhateng Karang Kadempel. Inggih menika hamba bantu dhateng bot repotipun Siwana Yantaka. Kakang Semar Darbi gawe apa kulup netepi dhateng menapa ing sampun sinasmitakaken dewa tumraping kadang kula pun Yayi Wisanggeni. Bilih Siwana Yantaka wonten salebeting pasumpenan katingal mawa cahya tuwinamangku Sang Hyang Candra. Tumunten Kyai Semar badhe gadah damel mambangun desa. Namung kemawon wonten syarat srana ingkang kedah linampahan. Apa syarat sranane nggir putraku Tanjung Anom? Mboten sanes kejawi namung ingkang putra pun Abimanyu dinuta dening Kyai Nayantaka supados nyuwun ngampil pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sadawa. Abimanyu kula wonten paring adhawuh. Apa kira-kira Kakang Semar mestine ora bakal nambuhi babagan pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada? Yen to pustaka Jamus Kelima Sada kuwi pusakaning para Pandhawa, kuwi panguripaning kawula sak negara Ngamarta. Monggo ing atase Kakang Semar mung butuh kepengin bangun desa wae lah kok dadak abot temen. Syarat sranane kudu mboyong marang pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada. Kulup atmajaku bocah bagus. Mula bali marang Karang Kadempel matur marang Kakang Semar. Yen to Pandhawa ora keduga ngaturake pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada, nanging bakal ndaturake pusaka lamun Kakang Semar bisa ngendikake apa to ingkang dadi gegayuhane dene dadak mbutake pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada. Kulup nuwun pangapunten Bu. Paripaksa ingkang putra ing Pringgondani kemunjatur samadwa Kanjeng Prabu. Monggo kula sampun kebacut prasetya dhateng Siwana Yantaka. Menawi ngantos Gatotkaca mboten kedugi mboyong pustaka Jamus Klima Sada. Sakmangke badhe tetel kasatriyan kula dene kula sampun sumpah prasetya parandiri mboten saged linampan. Mlengking saking menika kepareng mboten kepareng kula badhe nyuwun pustaka Jamus Klima Sada. Upami mboten dipun parengaken dinten samangke haluwung para Pandhawa mboten ngakeni ingkang putra minangka dados putraning para Pandhawa. Nanging menawi paduka maringaken saestu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan wong. Sedewa kula wonten maring adhawuh. Sira Siadya aja nganti wedi kangelen. Pisan ingkang padha bandha yudha aku ora kepengin kawula negara Ngamarta weruh Werkudara Ngajar kelawan anake Janaka miloro kelawan atmajaning si Abimanyu Sedewa. Bocah nom cangkeme ora ditata. Wah, ing atase kuwi anak Werkudara bobote mulih. Milih bobot Semar mbangane wong atuamu. Nuwun sewu Kanjeng Rama. Menawi sampun laturaken menika sanyata sampun kula ucapaken mboten namung wonten ing lathi nanging wonten ing ati. Menawi ngantos kula mboten saged-aken maturaken pustaka Jamus Klima Sada. Badhe wirang bebarang raos ing manah kula luwung baya tekaning pati mudhar tenan kowe. Abimanyu anakku cah bagus. Abimanyu anakku, aja banget-banget nggonmu gawe wirang marang wong tuwa. Kanjeng Prabu kuwi sesembahan wong atuamu, Koko Prabu Puntadewa kuwi banget ndak aji-aji. Lah kok dadi wani kowe matur ingkang kaya mengkono padha karo kowe ngorek-orek marang pasuryaning wong gerang. Kula nyuwun mampunten Kanjeng Rama. Menapa paduka Kanjeng Rama supe dhateng labetanipun Kyai Semar ingkang tansah momong dhateng jengandika Kanjeng Rama sarta angulataken dhateng maduka ngantos sakmangke paduka jejer minangka dados langing jagat lan curing bawana. Menika mboten merucut kaliyan labetanipun Kyai Semar Badranaya mulang karo gerangan. Katutkaca ngono timbalan. Mundhak dadi rasananing para kamula sak negara Ngamarta. Ingkang padha ora seneng, ingkang padha ora demen kelawan sira lan bapakmu padha keplok-keplok. Mung perkara kaya ngene lha kok dadi nganti gegeran. Nggih, Kanjeng Paman keparingipun pustaka Jamus Klima Sada. Nadyan tanpa dingerteni dening Kanjeng Koko Prabu Puntadewa, nanging tak pundhut saka ing pagedhongan pusaka. Bareng paduka gawanen aturna Kyai Semar, Kanjeng Rama lan Kanjeng Paman, aku mengko sing ngurusi wong tamu Garukaca. Sedewa inggih. Lah kok si Adi mapan ana ing kene. Mugi andhatosna ing kamuningan. Sedaya sampun dipun dawaken dening Kanjeng Koko Prabu Puntadewa, kula ingkang kedah ngrampungi perkawis menika. Krampungane piye? Pustaka Jamus Klima Sada kula aturaken dhateng putra Kamas. Wah, ora edan. Ya aja ngapusi Werkudara. Mboten. Malah samangke Garukaca pun Abimanyu sampun wangsul dhateng Karang Kadempel. Wah, jlamprung toyak, monggo kula dherekaken. Kancing langit kelap-lapaton lir kencanging risang mawe gandrung ing Antarja. Inggih kula ingkang sowanmu parang ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuning awakmu Mandura tampanana. Kula menika jimat paripe ndayane ing kasantosan. Piye? Ana apa lah kok dadi janur gunung kadingaren? Sirat Majakun jangkar bumi sowan ning negara Mandura. Sepinten kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Apa pancen sowanmu diutus karo wong atuamu apa diutus punden Pandhawa? Apa saka arepe anakku lanang dhewe? Ih, sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Mugi andadosna ing kawuningan sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung dapur dipunutus dening Siwana Yantaka. Lho, Semar Badranaya. Ih, kasinggihan mekaten. Eneng apa? Nalika semanten kula nderekaken sangganing para putra Pandhawa ingkang sampun nampi sasmita bilih kinen caket kalawan Kyai Semar. Sabab sakmangke wonten madyaning pasumenan Kyai Semar kadidene amangku Sang Hyang Rembulan wekasan raganipun Kyai Semar mencorong mawa cahya. Tumunten sinten ingkang caket kaliyan Kyai Nayantaka badhe katularan sing inggih menika sorot ingkang mapan wonten angganipun Kyai Semar wekasan tumunten kadang kula pun Yayi Wisanggeni ngirit para kadang sedaya prapteng Karang Kadempel. Jebul nyatanipun Kyai Semar badhe anggayu utawi badhe ambangun desa namung mugi andadosna ing kawuningan sedaya ingkang dipun tindakaken Kyai Nayantaka menika mboten bari saged kelampah tuwin mboten saged kasembatan menawi mboten saking pambiyantunipun Padukawa Mandura. Lah terus aku kudu piye? Padukawa Prabu kedah maringaken ngambil pusaka Mandura. Lho, pusaka Mandura apa? Kyai Nenggala tuwin Kyai Alugoro. Kula suwun ngambil badhe kinarya syarat sarana pembanguning desa Karang Kadempel Siwa Mandura. Nenggala Alugoro kasinggihan mekaten. Antarja Naga Bagindo. Inggih wonten dawuh. Apa ingkang mbok aturake mau banget banget nggone ngiyas marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngerti? Jagat gumelar iki ora ana ingkang jejuluk tiyang agung jabamu Nata Mandura Prabu Baladewa. Selagi ning Nalendra, Nalendra sak pepadaku wae padha ngakoni marang Nalendra ing Mandura. Lah kok dadi ming derajate Semar kok ngiyas marang Nata Mandura. Lah kok ming derajate Semar kok ngilani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Njur saya tak takon karo kowe. Semar iki derajate apa? Ing atase mung kepengin bangun desa wae dadak nganggo syarat srana pusaka. Pusaka Nenggala ki pamunahing satu sekti. Kyai Alugoro ki pamunahing satu sekti. Kuwi dudu pusaka baen-baen nanging paring Sang Hyang Bathara Brahma. Duh aku nglakoni tapa ning tengah alas. Yen kudune Semar ki nyawang karo jejere. Jejere mung panakawan, mung loro saudon telu saurupan. Jejere ming batur. Golek syarat srana ya aja dadak nganggo ngasorake marang derajating Nalendra. Yen kaya ngono kuwi tak anggep Semar kuwi ngina karo Nata Mandura. Semar kuwi ngece karo Nata Mandura. Antarja. Nyuwun mapunten. Bebasan sampun ngantos kok namung prapteng Antaka nadyan dados bledug raganipun Antarja trimah kula mboten wangsul wonten ing Karang Kadempel menawi paduka mboten maringaken ngambil wujudipun Kyai Nenggala lan Kyai Alugoro. Lho, mekaten sampun dados prasetyaning manah kula. Wah, lah jagat dewa Bathara yen ngono kowe arep nyoba karo Baladewa. Yen ngono kowe ora wedi karo Baladewa. Ajrih wae nek wedi bali kula mboten wantun wangsul langkung ajrih kaliyan Kyai Semar. Menawi ngantos kula dipun dukani dening Kyai Nayantaka sabab sedaya sampun sami nyebat Kyai Semar menika pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap bebasanipun idu dados geni. Menawi ngantos kula dipun sumpahi dening Kyai Semar menapa mboten nalungsa gesang kula. Yen ngono abot Semar mbane Baladewa. Ih, nyuwun pangapunten paripasa ketah mekaten. Iblis kowe. Siwa Mandura saya sepuh ora iso meper mubal babaling kanepson. Mula sora karo Antarja sak gelem-geleme. Apa dianggep aku kalah karo sampeyan? Yen pancen sampeyan ora kena dikandhani, sampeyan ora kena dileremake rasane. Ayo. Tak ajangi jembar legane atiku, Antarja ora bakal mundur. Padhange wani, petengane apa meneh? Wah. Wah. Yata laruta saking kutha Sangkara kala yen amutusa sangsi. Wah, tobat tobat aku dadi malang krek ning ngarepe wong tuwa. Wis tak antepi, Wah Prabu. Yen pancen sampeyan disuwuni ngambil pusaka malah sajake duka yayasinipe mula sora karo Antarja. Aku ki menungso. Nadan aku bocah wingi sore nang kedunungan rasa. Aku yang dijiwit ngrasake lara, yang ditabuk ngrasake lara, apa meneh dicempalani dening Wah Prabu. Ayo, nek pancen Ratu Mandura ngejak sulaya karo wong jangkar bumi. Tak ajangi jembar legane atiku. Wah, panuksmane jajalan wani karo Raja Mandura, jaluk mati cara piye? Koko Prabu, Koko Prabu. Lho, Kresna inggih Koko Prabu. Wah, panuksmane jajalan Antarja kuwi kandhane lho. Oh, menungso sing jeneng Antarja kuwi kandhane lho kuwi. Sing gerang ora mulang, bapakne ora mulang unggah-ungguh. Ing atase bayi wingi sore wani karo wong gerang. Antarja wonten timbalan, Bu. Lah kok dadi kowe wani karo awakmu Mandura? Nuwun pangapunten. Estunipun kula namung badhe nyuwun ambil senjata Nenggala iki Alugoro. Kinarya syarat srana Siwana Yantaka anggenipun mangun desa. Nanging sajaipun Siwa Mandura malah duka yayasinipe kula dipun cempalani, kula dipun ajar. Satemah katetangi raosing manah kula. Kula menika nuwun sewu. Dipun lairaken menika wujudipun satriya. Menawi ngantos kula dipun pala kados mekaten, monggo kula mboten wantun do nyono cerak nyono. Dikira Antarja ki wong jirik getih wedi mati. Koko Prabu? Nggih. Menawa Koko Prabu sampun ndawahaken asta kan pun Antarja. Ya pancen tak sengaja. Men bocah iki melek. Takon bali nang Karang Kadempel ora gelem malah nantang karo aku. Lho, kowe nantang Antarja? Mboten, kula mboten nantang. Malah kula kebaing tata krami kula kinten mboten singlar saking unggah-ungguh. Nanging sajaipun Siwa Mandura menika ingkang nuwun sewu mboten saged meper dhateng mubal babale kanepson wekasan kula dipun ajar. Nuwun sewu, Wah Prabu Ndarawati menawi dados kula dipun dhawahi asta utawi dipun jempalani dening Kanjeng Wah Prabu Mandura tartemtu panjenengan uripati runtik penggalihipun. Koko Prabu? Nggih. Saenipun samangke tinimbang perkawis menika mboten rampung, kula nyuwun ngampil Kyai Nenggala lan Alugoro. Lho, sing jelek iki jane sapa to? Semar apa kowe? Inggih, kula ugi nyuwunaken ngampil Kyai Semar. Kose to? Lah kok dadi kaya mengkono? Supados kula wonten rencangipun. Lho. Kancane piye? Sekar Wijayamulya uga dipun beto Antasena. Lho lak digo Antasena nggo apa? Ngendikanipun dipun utus Kyai Semar. Sakmenika mangke dipun tonton kemawon. Niatipun Kyai Semar menapa? Lah kok nglumpukke pusaka wonten Karang Kadempel. Monggo sak mangke panjenengan kula aturi rawuh wonten ing Karang Kadempel ngaturaken Nenggala kaliyan Alugoro. Lho lha iya Semar kok dadak nglumpukke pusaka iki karepe nggo ngapa coba? Tandya pala Pandhawa mbyuk gumulung mangung siring sata Kurawa ambahungke ing Ndarasena matur nuwun nggih. Iya kek, padha-padha Ndara Gatotkaca matur nuwun. Iya. Jiwa Semar. Ndara Antarja kok dereng ngaturake napa sing pun mangsanggupi. Anggen sampeyan kepengin utawi sagah ngaturaken pusaka. Jiwa Semar nyuwun pangapura. Pusaka diasta dewane Kanjeng Prabu Mandura. Kosek Kakang Semar, aku tak takon. Lah kok dadi werna-werna penjaluke Kakang Kayantaka? Ya kuwi manunggalake pusaka telu. Wijaya Kesuma, Pustaka Jamus Klimasada lan Alugara Kyai Nenggala. Alugarane Kyai Nenggalane dereng ketok. Kok Prabu? Nggih. Alugara Kyai Nenggala dipun dadosaken setunggal mriku. Lho jane arep ngopo to? Mang dadekke siji riyen to. Do digatekke. Mbok menawa sudah payu mayang iso dienggo lakone iki apik. Sedikit tapi bermakna. Bermaknane nggo napa ngandel. Niki pancen wis didhawuhi dening pukulun Sang Asih Prana. Oh, piye? Nganggo marsih, pasih kok marsih. Marsih. Kudu dadekke setunggal niki nek cara sakniki kekuatan telu niku dadi siji terus mengko wonten sunar sing munggah wonten langit. Oh, piye kaya film modern ta? Kaya Terminator ta, Tru? Kok bayangke ngono kuwi, kok bayangke. Oh iya. Pancen syarat niki dadi srana. Inggih menika tumedhaking kanugrahan ingkang nami Wahyu Pamomong. Piye, Tru? Sip ta? Heeh. Duka kang senapa sampeyan napa kula niki mung kari manut keparengi sing gawe jagat. Merga Pandhawa niku pamomonge wonten kalih Sinuwun Ndarawati kalih Semar. Kanthi sarana pikantuk Wahyu Pamomong niki pusaka dipun pendhet piyambak-piyambak ya. Prasmanan. Janowo pusaka digawa. Inggih. Ampuh-ampuh ya, Truk. Kekuatan pusaka kok. Niki dadi syarat lek kula iso mbangun desa. Mergo wis sinampiran pakanan minangka dados pamomonging para kawula. Muga-muga mujudaken desa ingkang gemah ripah loh jinawi, ayem tentrem rukun niring sambikala bagas kewarasan tansah sinandhing, Ndara.